Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. PTE. Ate ngendok kayak pola eker-eker sembarang kalir. Yo. Ngendok aja nek warung. Ubrak-ubrak. Ngono, ngamburi. Ngamburi wae. PT kan duwe pendidikan babar pisan. Oh, wancang blongor. Lah ngendok namburi ae. Tak kabluk dhewe kon kok. Oh. Namburi. Kabluk pisan. Oh, balik maneh, mumet maneh. Mumet maneh. Ayo.